batukmu kang nyelo cendane, rambutmu ngembang bakung, irungmu kang bangir, lambemu kang nyigar bokong. Copot nyigar jambe. Awange lah udah bojo pawaan napu kan bacutno le mung ngrumaku. Sawangen lho kae ning dhuwur wit kok ana manuk sing lagi andum katresnan. Manuk ndi matamu pecel lampu ora manuk apa? Wis jane singkir kok entake. TB. Nggih, kula kemutan dhateng pangandikaning para winasis. Yen to sumebare agama Islam ing tanah Jawi kala ben para wali utaminipun jeng Sunan Kalijaga pirsa yen sing jeneng wayang lan gamelan kuwi dadi kesenengane wong Jawa, lajeng terus yasa gamelan. Mligine bab nggih gamelan nggih Mas Yuda. Nggih. Gamelan enten sing jenenge gong. Gong niku tegese agung. Niku nuduhke menawa Gusti Allah niku Maha Agung. Mula gamelan gong niku padha-padha gamelan digawe gedhe dhewe. Niku gamelan. Terus kempul niku kaya gong ning mung cilik-cilik. Wujude gong cilik niku ditegesi kumpul utawa nyawiji. Yen wis padha ngakoni menawa Gusti Allah Maha Agung, ayo nuli padha kumpula manunggala. Ayo mlebu masjid nindakake sembahyang bebarengan utawi berjamaah. Terus enten gamelan sing digawe saka kayu. Jenenge apa? Jenenge gambang. Karepe wis gambuh oleh nglimbang. Yen wis gambuh utawa cocok oleh nglimbang, sing sak temene Islam ngono nyelametke uripe menungsa donya lan akhirate. Nuli padha ngrasuki agama Islam merga Islam ngono ngajak tumuju marang kebecikan. Nggih. Ana meneh gamelan sing jenenge bonang. Tegese ora bojo lan wenang. Tembung ora bojo kuwi wis nuduhke menawa Gusti Allah ora duwe bojo, ora duwe anak, lan ora dianakake. Mula tembunge lam yalid walam yulad walam yakulahu kufuwan ahad. Lan maneh Gusti Allah niku kagungan wewenang sing tanpa winates. Loh niku Mas Yudha, hebate para wali biyen filosofi utawa maknane saka gamelan iki luar biasa. Isih anane saron. Apa arti dari saron? Saron niku sangune mung sakloron. Nggih. Ya kuwi Al-Qur'an karo hadis. Nggih. Kanggo sangune menungsa urip supaya ora susar-susur dalane, sangune mung sakloron Qur'an karo hadis. Anane kae sing saka empring, kae jenenge suling. Apa karepe suling? Sunah Rasul kudu eling. Nggih. Eh kok Sunah Rasul kuwi Sunah Rasul kuwi mase salat sunah. Poso sunah. Poso sunah. Terus apa neh? Kendang. Kendang niku tekena marang dalan sing padang. Tekena marang dalan sing padang. Leres. Nggih. Ayo apa neh? Demung. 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 Urip kuwi adem. Aja mung seneng lamun ning demung, Pak. Adem. Timbang lamun ge ngibadah salat. Iya. Gender. Gender kuwi gen niku tegen. Gender iku tegeno aja nganti glender tumindakmu. Tapi kudu sing jejeg. Jejeg nggih. Jejeg imane. Ana neh slentem. Lah selentem niku dari abahe Mas. Ora selentem dagelan. Selentem iki lho. Selentem. Selentem. Seleng niku. Opo iki? Awal. Putra daerah. Kudu isa lho, kowe kudu isa lho. Selentem e apa? Seleng kuwi aja kesel olehmu temen. Oh iya. Selentem ya. Selentem. Kenong. Kenong kuwi kenek anggonmu ngomong ning kudu sing apik. Iya. Loh, nang apik lho. Nang apik lho. Kenongi wah, kene apa nange apa kok. Kenek kena. Kudu sing kenceng aja sumalonong, ngono kan ya kena. Aja seneng nyolong ngaten lho, Pak. Iya. Sinden. Sinden. Si sikile jejejer gegere senden. Oh iya. Maksudnya iku salat, aja nganti siku lah. Senden marang pangeran. Iya. Betul, betul. Pinter-pinter lambene saiki lucu sampeyan. Beduk. Beduk. Heeh. Bet
sing ubet nek iso kowe kudu tanduk. Apa kok tanduk iki lho. Tanduk sungguh, tanduk. Sing ubet lan kowe kudu tunduk marang sing pangeran iki. Ya. Terus kuwi anek neh simbal kuwi lho, simbal. Simbal. Kuwi lho. Sim, sim niku artine sim niku surat izin mengemudi. Kok iso tekan kono? Tekan sim. Lah toa kalau kabeh aku ora apal jan iki. Wah mulo kok ya. Nggih. Ngopo neh? Apa? Boten lagu. Wah, enek nggih rumah saku. Niki wis diaturke pemiling. Nggih. Aku tak ngicipi suarane Mas Yudha Genti. Oke, nggih. Wonten sing ngersake nyidam sari mang bawani ya, Mas. Siap, nggih. Bawani ya, nampa 150 bawani. 150 ra gelem bowo. Iya, iya, kok iso. Ya ora usah nangis to. Ora aja samar karo Mas Bayu aja samar. Ngapa? Wis lah itu bagianmu lah Depok kok kowe anggar gelem nembang, gelem muni wis ta? Mas Bayu wis pirsa. Bolak-balik anggar ketemu tanggapan mesti kowe wis diwenehi. Ora kowe kala-kala iki. Lah iki kok mesti kowe. Tenan kok piye? Lah kowe ora sregep kok paling ora kowe ngene iki aku urung muni kowe ndisiki. Langsung paham. Engko ndang ora. Oh iya iya. Oh titenono. Iya iya. Sampai leno pangandamu sabetake Siti Bantolo asli kalianmu. Dadi apa kowe iki? Ayo, ayo apa suarane? Ruko. Idam Sari. Idam Sari. Pelok ke lo? Idam Sari. Idam Sari toh. Ya. Idam Sari. Ya. Kekidung. Ya. Ayo kok, ini bawa sing di. Lah ayo bawa ini anak dewe. Idam Sari ini kan gambar ini tiang Katresna. Nek kula bawa, ini ku tanpa kulo didone katresnan gandrung kulo anune maksude obyeke lah kulo niku mboten saged mengungkapkan ora iso fokus swaraku ora apik Mas. Oh mboten saged fokus Pak. Dadi kudu enek sing digandrung nggih sing dienggo obyeke nggih lho. Ayo Ika kene adek kok Kak. Kak Kak kene kene Pak piye jenengan iki mbetos sindir sakmene wayayune lho Pak. Mosok kulo kan gandrung mejijer apa yo kok magic sing liyane niku wong ayu-ayu ya ora to ya wong iki aja sok ngendak marang wong liya to kabeh iki ndek kekurangan ndek keluwihan ya to apa nek wis kang ngono kuwi terus mesti gelem karo kowe ya rung karuan lho kowe ya rugi no aku lanange jagat tok nolak aku ya lanange jagat kene lho kene lho ayo kaya ngapa suarane ha dang iki enek obyeke iki wah ya B diaturke B Duh, wong. Piye? Duh, wong piye? Ora sah sing njaluk neko-neko pawaan mikrofon kok. Cok. Aku apa? Mikrofon. Aku mikrofon. Kuwi wireless. Cilik. Iya. Duh, wong. Ayu. Ayune sing cetok to. Ayune lho. Duh, wong ayu. Ngono lho. Duh, wong ayu. Madhep rono ayune. Madhep rene. Ayune iki madhep rono. Ya, iya. Masa ndas sak diuntir. Pepucane. Pepucane ngati. Diajeng Eka. Piye diamput? Kang Mas, Kang Mas. Yo. Kang Mas. Ayan. Apa to? Apa? Ayan. Ayan kowe iki epilepsi ngono wae bojomu kok ayan. Ayang. Yo ayang. Ayang. So weneng aku dong aku nek aku iso kumpul karo kowe mung siji. Apa dongane? Aku karo Eka iki muga-muga iso urip dawa-dawa, uripe paling umure paling dawa dhewe kabeh mati awake dhewe urip wong loro nduk ya. Dadi kok awake dhewe ngalor ngidul ora kelambenan ra ono wong nesu. Ayo kaya kabeh. Apa saiki kowe rasa kelambeh. Tak akeh wong nesu Pak mangke. Lho, lanake tanggaku kowe bocah cilik mlayu-mlayu tanpa kelamben malah entuk den 5000. Ha. Lah mbok menawa kowe wis gedhe, kowe wis gedhe. Oleh akeh kowe, gelem kelambu copot, kathok bu copot. Cah cilik mlayu-mlayu entuk dhuwit 5000. Kle kowe kok udah piye kene tak kei ide 5000 nggo tuku kathok. Nah, bocah cilik. Sapa ngerti kowe cah gedhe? Oleh akeh. Ora mungkin. Lah, tapi wis tau ta? Mesti entuk 1000. Lah kok iso? Kon tuku silet kon nyukur. Le cukur. Cengengesan iki. Eh, si Palang, ayo tutup. Aku
dadi pasanganmu tak berongot kok malah kok tangno kaya wis rasa melu-melu kowe. Iya iya iya. Malah kok kowe dikek duit neh. Iya iya. Lungo lungo. Iya iya Mas, iya iya. Kepenak nang nggonmu lungo. Iya iya. Ayo tetuke. Ngono. Kaya ngene wong nandang khas moro. Eka. Iya Kang Mas Al. Wah aku dicelok Al mesti sak aku di WA. Kaya Al ya Mas Al Bojo. Al sapa ta? Al marhum apa? Ngawur ya, tali aluminium. Dene nyedaki aku ngene jos aku mesti DWA. WA-ne piye? Sesek sileki bayar bank ya. Yo, oke. Tanareno. Ya. Apa to awakku dhewe batukmu kang nyelo cendane, rambutmu ngembang bakung, irungmu kang bangir. Lambemu kang nyigar bokong sopot nyigar jambe. Wah, awannya lah udah bojo pawaan napu tangan nyigar jambe. Lambe nyigar jambe. Masa enek lambe nyigar bokong. Ketok nyewaprut. Ayo, paramu pokok dicukur. Nerano. Cukur, dicukur. Dewa. Duh, dewa. Dewa. Sawo toko nenoe nano lho lho apa tutuke cakepane iki lho sampeyan sing usah cakepan welasono kok neno ya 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 welasono arepe Mas Bayu ki nuntuni wuto apa piye dituntun brang kok ya welasono mring wa mami coba aku pengen kurungu suaramu diajeng sing kon sapa nah mbok jelancang dadi wong kene rumah kon kok lancang lebur bawa sisa ki nang dalang yo toke lancang ira bacotno leh mung ngrumaku sawangen lho kae ning dhuwur wit kok ana manuk sing lagi andum katresnan manuk ndi matamu pecel lampu ora manuk apa wis jane singkir kok etake ya etake manuk sedhi yo etake toprak kok iso ketoprak ana suwi lho. Iso dadi ketoprak kurang. Ya iso lho, aku rol kabel. Besok kapan katekan. Yo sampean ngrusak wae. Iya iya iya. Jeje. Lah ngono lho, Pak. Ayo. Jejer lan wong ayu. Kang Mas Panji Asmoro Batang meniko kula garwanipun Panji Asmoro Banger kalau Mas sing ning kaya kaya manuk kaya tak semprot iki ceblok Asmoro apa rumahane seragam apa piye ndek Asmoro bangun kok iya Asmoro kae lho karo sing Sekar Tanjung iya Asmoro bangun. Asmoro bangun, kue yo. Dewi Sekar Kinanti. Sekar Taji, Taji. Yo, upomo siro. Upomo siro nakodo tanpa prau sasat saraden jo. Cengkoknya kayak Pak E. Pak E Karang. Karang di? Karang Kadempel. Ya, ngidam. Ngidam Sarias Waru. Asmara. Asmara. Wah, kuliah main yuk. Pak Aswaru. Aswaru. Aswaru 41, Pak. Aibu. Bojoku yang ngeru aja kayak domino ini nih. Iya. Ayo, alhamdulillah. Alhamdulillah ya alhamdulillah. Piye ta? Janjimu mana? Kok janji sih janji sapa? Sing janji sapa? Kowe mau ngomong piye? Nek bowo mesti diparingi Mas Bayu. Bayu. Sing ngomong sapa? Niki. Sing takon bowo mau sapa? Yudha. Lah kok sing nglakoni kowe? Kowe kok lancang. Lancang.
Wong ora dikon kok lanyo-lanyo kuwi jenenge wong ngerti aturan. Cuman toko kowe. Cuman toko kuwi. Lah sampeyan nek meneng ae ket mau. Lho mesine B kowe ora takon-kon sitakon yuda lho. Lah ya sarut dilulune. Lah ya mosok wong bawa kok. Wong bawa kok e. Nah, wong lancang iki apike dihukum. Dihukum. Nah, saiki Eka sing nembang kowe sing joget. Lah, kowe nampa pidana. Kowe hukumane. Ta hukuman. Kowe pilih dihukum joget apa nyawer yuda wis. Heh. Lo disawer jenengan. Iya Pak Eka. Napa Pak hukuman? Oh iya pun. Joget. Abdi saiki malah jawocem. Nek nek Bagong glowo ora tau ngene iki lho Mas. Glodor glowo. Glodor. Aku iso dihukum mel. Ya Kak, kowe nembang sing juga GTB. Hukumane wong lancang ngono ora dikon bawa kok nembang. Iya. Yo, ya. Aku kendangan gonggo mino. Nggih. Ya, Dok. Apa pasliramu sedang? Ae. Yeah.
matur sembah nuwun wis diaturke nyidang sari. Nggih. Pak Eka aja lungguh.